wiwit niku kula niku ming jane pengine kula pribadi bojo kula barang niku karepe kon kan cedhak. Untung niku Pak Kyai Roswanto niku nuntun-nuntun kula saking ngaji ayo subuhan ayo nganu selama kula mengenal zikir salat terus zikir niku nggih iso hawa nafsu kula niku iso rada kendhu Pak. Waune niku kula nek emosi niku tanpa wis ora ibarate ora ana sing kula wedeni wis kinten istilahe ngoten mawon. Niku lha niku kula niku jane nggih kepengin banget ngaji terutama kula sakniki mempeng ibadah men jane pisan nggih pun kewajibane. Ping kaliyan niku yo nafsu kula niku gedhi terus terang mawon niku. Itu yang counter itu anugerah loh. Bukan harus dibuat. Dirawat sing apik. Lah kula nenten masjid rika Pak. Niku kula niku wong bodho dhewe tapi nggih dienggo takonan. Nek kula pun ngomong A, nggih tetep A, mboten B. Ngoten niku dadine nggih nun sewu saestu niku memang kula niku napa nggih enten pedukuhan enten RT-nan men. Kula niku nggih termasuk diangkat dadi ngarep. Dadi mboten nganu ngono.